Kresna kakangku. Kresna. Apa? Wegah nek dienggo dolanan mono kawan. Wah, ora tau balik gak gecek ndasmu. Wah, nggo wangun-wangun. Nggo bubar-bubaran. Sifat barat, sifat utara. Kresna kakangku. Kresna. Awang ndase nabrak kok isih arep mlaku wae. Anakku bocah bagus, anakku bocah bagus. Wah, ngene konangan sing asih mah dipecel ndiasmu modar. Ora nyono yen kowe wis gedhe anakku, anakku. Tak tututani ya Petro. Tak plotroke kathokmu lho. Ayo ganti kono. Wah, kalah-kalan gawe kaya ngono barang ora seneng. Awang ndase nabrak kok isih arep mlaku wae. Nyelempet. Ndase nyelempet. Sopo? Sopo? Wah, kuping nang kene. Iki dudu kuping. Napa? Wah, ampuh. Wah, apa ya nggih? Dadi niki njaluk pengadilan ana ngersane Iwang Pikulun Bathara Guru niku wis pas, wis pas. Kek, kuwi sapa? Niki Pak D. Lho. Pak D kakangne Kang Rama. Lho. Apa iya nggih? Lah kae sing gedhe nika ya Pak D. Nek ngono aku tak takon Pak D ku wae. Ampun. Mang takon Bathara Guru nganti Bathara Guru iso nduduke. Nek ora iso nduduke diajar mawon. Wah, lah mati dening aku ya Bathara. Sing akon sandangan usawa. Salahe dipepe. Tanggo. Wah, ora tau balik gak gecek ndasmu. Wah, nggo wangun-wangun. Nggo bubar-bubaran. Sifat barat, sifat utara. Kresna kakangku. Kresna. Apa? Wegah nek dienggo dolanan mono kawan. Bagong nyolong sandang aku. Bagong mbok ora kurang ajar. Sing ngakon kowe kok. Wah, ora. Ora kok. Oh, wae. Iki Bagong sandangane Werkudara dienggo gek kowe tayungan. Ngono mau omonge. Edan malah adu-adu. Arsa madangi jagat gumungu-mungu maning sapucaking wukir marebak bang sumirat. Sing akon sandangan usawa. Salahe dipepe. Tanggo. Wah, ora tau balik gak gecek ndasmu. Wah, nggo wangun-wangun. Kowe tayungan. Ngono mau omonge. Edan malah adu-adu. Wis gek teman ta lho. Yo. Oh paneng sapucaking wukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mekolan gunung Yai kadang pun kakang damar mancong cinopet
Wah. Kok dadi ngono aku ya tok jupuk. Sing ngakon Werkudara. Ora. Bales kowe ya. Bales kowe ya. Wah, kowe sing marahi kowe lha itu. Aku gah nek carane kaya ngene iki aku gah. Muga-muga kabeh ora ana apa-apa. Prabu. Prabu. Ingkang rayi garep ruci sumusul paduka Prabu. Lho, Dimas Haryo Senwasu. Ngayoman kula dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi kula wantun handuwa dhateng kepareng paduka, tuwin dawuh paduka ewang adi pukulun. Nanging kula nuwun sewu pukulun menapa inggih wonten jamak limrahipun. Kula menika nembe remen-remenipun nyawang dhateng anak kula pun Dresana langenipun ambobot punang jabang bayi. Nanging kenging menapa kula kedah wentala misahaken bebrayanipun Arjuna kaliyan Dresana la dupukulun. Menapa mboten wonten dawuh ingkang langkung ngawrat saksanesipun anggen kula misahaken dhateng anak kula pukulun Brama. Wis dadi dawuh panjenengan ulun mboyaken wola-wali mung kita kudu matur lan jeneng ulun saguh lan orane. Aduh. Ulun Wanrada kados pundi wae? Ah wis kono. Ha, ulun ki jejering kami tuwaning kayewangan. Sing jeneng kami tuwa kuwi mestine kudu tansah gawe bener, gawe resik kayangan Suralaya. Upamana barang sing bengkong, ulun wajib njejekake, upamana barang sing kleru ulun wajib benerake. Nanging sagedhakan iki ulun ora iso apa-apa, nggih ora iso apa-apa. Merga ulun wis kalah panguwasa lawan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya janjane luput. Wong atase wis bebrayan wis bangun bale wis padha omah-omah kok dipisahake iki kepiye? Lah. Apa ora ngeman kelan jenenging kadewatan? Apa ora ngeman kelan kanalindraning kadewatan? Ing atase dewaning para dewa lah kok mengeng tumindake menggok dalan kang dadi pakartine. Ya nuwun sewu lho, Di, mboten badhe wantun kula maosi dhateng panjenengan. Namung udarasa kemawon kok, Di. Ulun. Kula nyuwun kawelasan Pukulun Brama. Lamun kita mboya budal megatake katresnane atmaja kita. Aja takon dosa. Wiwit dina iki kita ulun copot kadewatan, ulun sotake dadi werjit cacing. Nyuwun pamit Pukulun, nyuwun pamit. Dayang Pak Pong mbok bolang kali cedhe sapa sing gawe ha kula nuwun sewu lho Dik. Kula ampet-ampet kok beksa mboten kiyat kula ampet-ampet kok meksa mboten kiyat mesinipun kula mboten bari tumut-tumut jer menika wonten pangaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning kula nuwun sewu lho kula menika ugi kalebet kami tuwaning kayiwangan kula menika kalebet dewaning kayangan Suralaya menawi Suralaya menika wonten menapa-menapa. Mangka Suralaya menika nuwun sewu asmanipun bebangri lajeng dados raosanipun para titah kula ya katut kula ya melu mula kula nuwun sewu menawi kula paripaksa ngemutaken dhateng klintuning patra paduka Adi Pramesti Bathara Guru bab ingkang pundi Kakang. Lho kok bab ingkang pundi pripun to? Panjenengan dawuh kalian pun Brama kedah misahaken Dresana kalian Janaka nuwun sewu lho. Sing jeneng Dresana niku wis mbobot 7 sasi. Mongko wis suwe nggone bebrayan karo Janaka. Kok lagi saiki panjenengan ajeng misahaken Janaka kaliyan Dresana? Kok lajeng panjenengan ngawrataken Dewasrane ingkang putra? Kula nuwun sewu jagat menika gelar ora sak godhong kilor ning jembar. Wong wedok model piye wae menika kathah. Dewasrane menika menang milih. Dasare Dewasrane menika si Jaka. Menang milih wong wadon pundi dasare putra paduka. Nek ming gayuh sapa wae bakal kasembatan. Ning mbok ya aja ngrusak pagerayu. Aja mbubrang kalawan sing wis padha bebrayan. Menika nek naminipun panjenengan menika kula nuwun sewu.
ngrajangi pakarti ingkang putra pun Dewasrani ning panjenengan ora krasa. Nek panjenengan menika mangke ugi badhe kewirangan merga pakarti sampeyan piyambak. Kakang Rada, menawi sakmenika kula takon. Ingkang dados dewaning kayangan menika kula lan panjenengan. Sampeyan panjenengan kami tuwaning kayangan. Ateges panjenengan menika pepatih kayangan Suralaya. Kula patihipun. Antawisipun Nalindra kan patih menika panguwasipun inggil ingkang pundi? Dhuwur Nalindra. Kenging menapa paduka ngemutaken dhateng kula? Tuwa kula mbane sampeyan. Nadyan piyantun sepuh kula nuwun sewu dereng kantenan menawi ingkang enem menika kawon pinter kaliyan ingkang sepuh. Ning sing tuwa duwe pengalaman. Pengalaman menika mboten saged dipun ndelaken tanpa kapinteran. Wis sakarepmu. Wah, anggere bantah kok mesti kula menika kalah lho. Mesti kalah niki lho. Samenika panjenengan badhe menapa? Kula mboten sarujuk, menawi mboten sarujuk, menawi paduka Panesti Bathara Guru mboten emut, kula mboten badhe dados dewa. Menawi mboten kepengin dados dewa sumangga. Panjenengan badhe menapa? Kula semanggaken Purbawasya kula aturaken dhateng Kakang Rada. Sekecake lenggah, nek ana apa-apa aja sambat Bathara Rada. Samar pamoring sukma sinukmaya winaya wing asapi sumimantelenging kalbu pambukaning warana matur sembah sampun tanpa pepindhan Bu kula dene paduka sampun kepareng udanane menawi dados panyuwunipun ing ngrayipun permoni. Ya Durga. Kewajibane ulun minangka dadi sudarmaning Dewasrani ampan kaya mengkono. Samangke lajeng kepareng paduka kula namung ndederek. Sinambyang rantu lawan sowaning Bathara Brama lan pekabaran saka Bathara Budawaka. Ayo ulun kanthi manjing karang kawidodaren patobat. Monggo pukulun kula dherekaken pukulun. Iya, Pandya Bedari Durga. Pak Mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe. Ya wis ora ana gunane. Wong sing jeneng lagi blinger kuwi dikandhanana kaya ngapa ora bakal bisa iling. Dituturana kaya ngapa ora bakal bisa manut. Wong iki yen wis lagi keblinger ya wis ora bakal iso dikapak-kapakno. Ben dilakoni-lakoni Adi Pramesti Bathara Guru. Ulun wis ditundung saka kayangan wis ora dikanggokke dening Iwang Pramesti Jagat Giri Pratingkaya. Ulun mudhun ning marca padha ngenteni babaring lakon iki, Pak.
Wanudya yutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Pukulun ya Dresana Luntama pangestu ulun tampanana kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Arjuna Luntama katingal benten pasuryan paduka Rama Pukulun sarawuh paduka saking sowan Sang Hyang Jagat Girinata wonten paridamel menapa Pukulun Dresana kula wonten paring adhawuh kowe menenga sawetara aku tak rembugan karo bojomu Janaka nun ngestakaken dawuh Arjuna kula wonten paring adhawuh kita ulun jarwani sowaning Rama Pukulun ana ing ngersaning Kanjeng Rama Pukulun Jagat Girinata ing Suralaya sayekti jebul tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah wondene apa ta wigatine dening ulun katimbalan sabab Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata mboya ngersakake lamun kita sawetara suwe mapan ana ing kayiwangan swarga dahana sabab jejer kita kuwi jejering satriya satriya kuwi memayu hayuning jagat lan kita duwe kewajiban minangka satriyaning praja Ngamarta monggo Dresana kuwi bojo kita doh nyono cerak nyono mengko sedulur-sedulur kita padha mestani nggon kita lali kalawan kewajiban kasatriyan merga karem sarta karem mapan ana ing kayiwangan swarga dahana mula Arjuna ora jeneng ulun nundung kelawan jeneng kita yekti dina iki kita bali dhisik ora ketang sawetara wektu mengko bali meneh ana ing swarga dahana tilik kelawan bojo kita Dresana kuwi kang dadi dawuh kelawan jeneng kita mundhak ulun didukani dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Janaka Dresana mboten nginten babar pisan bilih mekaten pangandika paduka kaliyan Raden Janaka katingal sugal lan mboten ngeparengaken Raden Arjuna mapan wonten ing swarga dahana ketitik tindakipun Pangeran Arjuna mboten kanthi taliwara sajak mesgul manahipun Kanjeng Rama sejatosipun wonten menapa anakku nggih Dresana ya dinapa kang tak kandhake lan Arjuna mau mengkir narya samudana satemene wong atuhamu aku tinimbalan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah lamun wektu dina iki nggon kita bebrayan kelawan Janaka dikersakake dening Sang Hyang Jagat Girinata kudu pisah lan kudu ora diterusake sartane kita bakal ditimbali ning kayangan Suralaya dadi widodari ingkang ulah beksa ning kayangan Suralaya Dresana Dresana Pangyat kurdo sroma bangga Wagut kati nyomawukyat Wagut kati nyomawukyat Ong milahing mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng Dresana
Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang. Iya ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tanpa nana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Ana apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara? Malah kula ingkang badhe nyuwun mriksa. Menapa paduka Hyang Pikulun paring dawuh kaliyan tiyang sepuh kula inggih Hyang Pikulun Bathara Brama. Supados sak mangke misahaken bebrayan kula kaliyan pun Pangeran Arjuna. Dresanala sing gedhe pangapura kita apa kang dadi dawuhing tiyak wong atuwa kita ya kuwi Bathara Brama. Sayekti ulun ingkang paring dawuh lan ngertiya apa ingkang ulun dawuhake mau sayekti mituruti kalawan pamutah atmaja ulun ya kuwi Driwasrani. Kepengin banget diladeni kalawan jeneng kita kulup Dresanala mula ora ana dalan liya kejaba mung kita kudu pisah lawan Arjuna lan kita bakal ulun sengkake ngaluhur dadi mantu ulun dhawuh lawan Dewasrani Dresanala plak kapitara Sang Dresanala. Tobat. Purwadasena kowe Dresanala merga kaget bakal didhawuh karo si Dewasrani. Tobat bareng tak junjung tak jak metu saka lebahe Martukundha manik kowe eling. Kowe ora usah dadak wedi, ora usah dadak kaget. Apa kurang bagus upama ditandingna ya bagus Dewasrani tinimbane si Arjuna. Upama babakan perkara nggon kawibawan mukti Dewasrani tinimbangane si Arjuna lha kok dadi kowe malah sajake nolak utawa kowe nampik kalawan atmajaku Dewasrani. Tuk sumbering perkara ya ora kejaba mung saka kowe Betari Durga. Memper karo wujudanmu kowe sawijining raseksi. Dewaning panggoda pangrencana ingkang ora duwe rasa kamanungsan, ora nggunakake akal lan budi. Memper karo wujudamu ingkang wujud kaya mengkono wujuding buta ingkang betah buteng aniaya. Kowe mrawasa atine Dresanala. Kowe mrawasa kalawan atine penggaling Pangeran Arjuna lan kowe ora darbe rasa kamanungsan babar pisan. Aku ora sudi ngladeni karo anakmu upama kulitku disenggol Dewasrani tak suwek tak beset. Sandang aku disenggol anakmu bakal tak obong leganing atiku. Tobat kuku arepe dhewe menungso. Ora tenan kowe wong wedok apa kowe? Mati dhewe kowe dalem mati. Ketap-ketap ing akasa den balangake dening Sang Bathari Durga nggih Sang Dresanala. Nalika semanten dawah kalenggak wonten ing Bantala saka srone Gana Anjala temangawataken jabang bayi. Jalu pekik warnane kaget Sang Permoni kala wau. Tobat. Lah kok bareng tak pulasa tak uncalake adoh tibamu kowe tiba ana ing Bantala sajake bengok sora kowe Dresanala. Nguwatake jabang bayi. Tobat. Iki ora pangling anakmu lanang baguse ora geseh karo wong tuane ya kuwi si Arjuna.
Tobat anake Janaka kok kaya gedene arep dadi dagelan. Dewa Srani. Dresanala wis nguwatake jabang bayi pondhongan marang Tunggul Mayana bocah iki tak patenane Nger Dewa Srani. Tobat, hop, tobat. Ora nyono babar pisan. Upama tak mateni kuwandane mesti bakal ditemokake dening sawijining manungsa. Yen mangane ditemokake dening manungsa bakal kadenangan. Luwih becik tak lebur ning Kawah Candra dimok tak cemplungake kawah. Lebur tumpur tanpa dadi kowe wujudanmu kowe bocah. Bumikun sing langit kelap-kelap katon lirkin saking risang nawe sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur. Kakek, apa? Wiwit ana ing ngawah nalika semono aku mbok Jedi. Tumuli aku pinaringan jeneng sapa mau kek? Wisageni, ya Wisanggeni. Nalika semono aku takon karo kakek, wong tuaku sapa, ibuku sapa, bapakku sapa. Kok kakek cerita bab kayangan, kayangan ki nggone ngendi? Nggone dhuwur kono. Anggere ana papan ingkang gumantung tanpa sendelan, mongko papane ndah, ya ing kono dununging para dewa. Lah terus sambung rapete aku karo wong tuaku, bapa lan ibuku karo para dewa. Dewa sing ngerti karo bapakmu karo ibumu. Takono para dewa. Yen perlu takon karo dewaning para dewa sing jeneng Bathara Guru. Lah nek dewane ora ngerti, dewane wajib tok ajar nek pancen ora ngerti. Sapa Pak kae? Kok kaya iki jane anake. Paisa. Paisa. Heeh. Sapa, Reng? Mentelung. Ya. Kae jare bapak putrane Ndara. Lho. Apa iya? Domongi tok. Truk. Awandane truk? Ya. Kae sapa kae? Kae putrane Ndara. Lho, tenane? Iya. Jare bapak putrane Ndara. Kowe iki ngopo, Gong? Anakku bocah bagus, anakku bocah bagus. Wah, ngene konangan sing asih mah dipecel ndiasmu modar.
Ora nyono yen kowe wis gedhe anakku. Tak tututani ya Petruk. Tak plotroke kathokmu lho kowe. Ayo ganti ana. Wah, akal-akalan gawe kaya ngono barang ora seneng. Awang ndase nabrak kok isih arep mlaku wae. Nyelempit. Ndase nyelempit. Dawat-dawati ae tole. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking Tyas Baliwur ana bocah nom-noman ngamuk ana ing kaiwangan kita sapa? Aku wis anggeni kowe sapa? Aku Bathara Guru. Bathara Guru? Iya. Ulun dewaning para dewa. Lah kepasang yuk ya katuju ngene. Gandeng kowe dewaning para dewa, saiki aku tak takon karo kowe wong tuaku sapa, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Ulun mboya mangerteni. Lho, lah terus paedahe apa kowe dadi Bathara Guru? Paedahe apa kowe dadi dewaning para dewa ora ngrisa nyebutake wong tuaku bapa lan ibuku? Ora pantes kowe dadi dewaning para dewa. Ora wangun yen to kowe ora iso nuduhake wong tuaku Bathara Guru. Sirmu piye kowe kok ngetokke geni ting jledher ora karo-karuan? Arane guntur geni guntur angin. Wigatine nglebur kelawan jeneng kita, nanging teka kita madal saka kekuwataning guntur geni guntur angin. Cetha kita pepethinganing para titah kita kuwi mantasaning menungsa. Ora usah dadak ngalam karo aku. Ayo tak dudoke apa ora? Ora nuduhke wong tuaku aja lakon dosa tak gawe sungsang bawana balik kaiwangan regane nganti. Piye? Bathara Guru wedi karo aku kek. Ah, pancen bocah. Peng-pengan tenan. Ora nyono babar pisan. Bocah pancen peng-pengan tenan. Anakku nggih, anakku. Anakku bocah bajigur anakku. Petruk Bagong ki talen ngono kuwi. Ndak ora bubar-bubar. Bathara Guru doyak. Bang Mangaruna katinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene tunengkung lir wuwu sing pene panca. Lho, pukulan Bathara Manikmaya lah kok teko panjenengan rawuh ngalumpruk kados mboten gadah daya. Kresna ulun wis ado nggone lumayu nganti wis kentekan kekuatan. Ulun nyun senjata pitulung Kresna. Lho, wonten menapa? Kayiwangan bubrah.
dibubrah dening sawijining nom-noman kang aran Bambang Wisageni ya Wisanggeni. Ulun dibujung-bujung bakal dipiloro dening nom-noman mau. Weh, lajeng kula atur seminggah kula ing badhe ngemontaken nom-noman kala wau ulun. Iki po, nom-noman sing ngrusak kayangan dasar kepara nyata. Iki sapa? Aku nata Ndarawati Prabu Kresna sing gagah gedhe dhuwur sapa? Waradara. Wah, bayi wingi sore wani gawe geger kayangan. Kena dikandhani apa ora? Ora kena dikandhani tak gecek sirahmu modar. Aja kaya ngono ya Cah Bagus. Kayangan ki papaning para dewa. Yen kowe gawe geger kayangan bakal dosa tumraping para Jawata. Ora sak dadak kowe mulang karo aku. Dewane ora duwe kekuatan, dewane ora ana dayane apa-apa. Kebukten ora pantes dadi dewa. Mergo tak suwuni prisa menyang ndi wong tuaku bopolani buku lah kok dadi ora ngerti. Lah apa wangun ning atas aku kuwi lingarake ning jagat ora weruh karo wong tuaku. Aku takon karo dewa kok dewane ora iso wangsulan. Ora pantes dadi tulak obrak-abrik kayangan. Wolah mati dening aku mangke riyen Den. Iki Kakang Semar nggih. Lah ana sambung rapete apa karo bocah kuwi? Mang tamatke. Mang tamatke tatane. Mang tamatke sunggingane. Mestine sampean mboten pangling. Ya wong tuane rada ndungkluk ning anake rada mbranyak. Sopo Kakang? Niki putrane Kang Rayi. Lho. Apa iya? Lah, mang kula niku sing ngetutke wit wau kok sampean mboten percaya. Dipulasara karo Bathari Durga cemplungke kawah. Kula sing milujengke, kula sing nyelametke, diewangi kalih Wang Pikulun padha menang. Sapa? Sapa? Wah. Kuping nang kene. Iki dudu kuping. Napa? Wah, ampuh. Wah, apa ya nggih? Dadi niki njaluk pengadilan ana ngersaning Wang Pikulun Bathara Geni niku wis pas. Kek, kuwi sapa? Niki Pakde. Lho. Pakde Kakang Nigeng Rama. Lho. Apa iya nggih? Lah kae sing gedhe nika ya Pakde. Nek ngono aku tak takon Pakdeku wae. Ampun. Mang takon Bathara Guru nganti Bathara Guru iso nduduke. Nek ora iso nduduke diajar mawon. Wah, lah mati dening aku ya Bathara. Pancen ya kudu sabar Janaka, sing jeneng lakon kuwi adile ming dilakoni. Ulun ngerti dhewe lelakon ning kayangan. Pandya Bathari Durga nangis nang kersaning Iwang Pikulun Jatimurti njaluk kita dipegatake lawan si Dresana, merga Dresana dia ame-ame karo si Dewa Srani. Lah arep kepiye? Monggo dikaya ngapa kita kuwi ming jeneng jamak lumrahing titah. Dewa Srani didombani karo wong tuane ya kuwi Bathara Manikma. Ya wis arep ora iso piye-piye anane ya mung pasrah, ya mung muga-muga ujaring para pinter, ujaring para sepuh bisa ndara dasih. Kang becik bakal ketitik, Kang ala mesti bakal ketara Janaka.
Kakang Narada. Kakang Narada, prapi? Kula sampun dada ing ngalepatan teka awrat dedosan ingkang kedah kula sandhang Kakang. Mila menika. Sing jeneng gegetun lakon sing wis kelakon menika janjane wis ora ana gunane ning gandeng apik-apike menungsa kunika menawi eling lan waspada. Inggih. Menika Harjuna. Inggih, kula mandhap saking Kayuwangan tumuli ngupaya dhateng pun Janaka. Sasampunipun pinanggih lajeng kula kanthi manjing telenging wana menika. Janaka ulun njaluk ngapura, ulun boten dados menapa. Lah dikuru mlajar-mlajar dipun bujung-bujung nem-neman ingkang nami Wisanggeni. Nyuwun mriksa dhateng tiyang sepuhipun kekalih kula mboten saged ngaturaken kula nyuwun tulung Kakang. Kula aturi lenggah mriki Wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken di. Nika larenipun inggih kasinggihan mekaten. Wah, tobat. Panjenengan mboten badhe saged ngasoraken dhateng pun Wisanggeni sabab lha nyuwun pamunten lho Di. Ingkang lenggah wonten ing kancing gelungipun Wisanggeni menika kula aturi mirsani kanthi permana jati. Kula aturi mirsani kanthi permana jati. Menika ora mboten pangliwang kula padha menang. Aduh, Eyang Mbu kula nyuwun kawelasan liyan. Manik Maya wonten dawuh pukulun. Ulun ingkang boya narimakake lamun kita ndak sekara kelawan Wisanggeni, ngerti yo. Wiwit dina iki Wisanggeni tetep dadi titah kelangenan ulun. Keluputan kita, ulun ingkang bakal menehi pangadilan, maringi pangadilan kelawan jeneng kita. Ayo ulun kanthi manjing ana ing Suralaya, monggo pukulun kula dherekaken. Janaka wonten dawuh. Bocah iki takon wong tuane. Inggih, paringipun sambung rapetipun kaliyan ingkang wayah pun Arjuna. Kita ya ora ngerti wong ora ngerti laire. Lah iki bocah iki anak seneng kandhutane Dresanala. Iki atmajamu Janaka, anakku nggih Wisanggeni. Anakku Wisanggeni. Demenanku, Gan. Wah, wedhus tenan kaya iki. Ya iki nyikep ambune oli to iki. Ulun nampa paduka paling ngabdi di Janaka ulun. Lek golek cemara digelung kok iki nendi? Ulun lam-lam ciman perjiwatan. Boyo mirabaya ingsun sing permak dengkulmu iki padake kathok dipermak. Sedendika pukul anakku Wisanggeni, anakku Narada. Aku bapakmu nggih, aku bapakmu tiri. Mbok ora caturan ora. Bagong isin-isin kedewa wae. Kowe bapa Janaka? Iya, pancen mengkono Wisanggeni. Ilah dalah.
Lah sing ning mburimu kuwi sapa bapak kok sandangane padha karo kowe ya mung rupane beda. Asu. Kula pun Bambang Irawan. Mas. Bagong. Wong edan kowe kok ya nganggo sandangan kaya aku. Ibu nendi, Bapak? Ibuku nendi? Jare kondange digawa Dewa Srani. Lah ibu digawa Dewa Srani kok kowe meneng wae? Ha iki ya ngopo? Kowe iki wis nang kene pirang-pirang dina kok ora gelem ngladeni karo aku to Kakang Mbok. Aku to Kakang Mbok. Njalukmu kuwi apa? Coba njalukmu apa? Kowe njaluk apa-apa tak turuti aja kuwatir. Aja mati aku. Waduh. Wah. Mati aku. Wah. Oh. Kakang Janaka aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura. Rupamu bagus. Nanging atimu kelepetan dedusan. Ayo yen pancen arep njaluk garwane Janaka, pecahan dadane Janaka, kukupen Dewa Srani. Nah yen ora wani tanding karo Janaka ora minggat tak longgo parung wadung. Wah mati aku njaluk pamit Kakang Janaka. Iki ya ngopo? Gawaring pun Kakang. Gawaring pun Kakang. Tresna Lut. Tak kira nek demit. Matmur Sang Arjuna semenyoga manungsa kasrepan tingkahing mungsu werna-werna wae si Adi wis iso bali ana kelawan pun Kakang. Nggih pangeran, ayo tak kanthi manjing ana ing Madukara. Ingkang putra wis mapan ana ing Madukara Dewa Srani. Arsa madangi jagat gumungu-mungu maning sapucaking wukir marebak bang sumirat. Sing akon sandangan Usawa salahe dipepe tangga. Wah, ora tau balik gak gecek ndasmu. Nggo wangun-wangun. Nggo bubar-bubaran. Sifat barat, sifat utara. Kresna kakangku. Kresna.
Apa? Wegah nek dienggo dolanan mono kawan. Bagong nyolong sandang aku. Bagong mbok ora kurang ajar. Sing ngakon kowe kok. Wah, ora. Ora kok. Wae. Iki Bagong sandangane Werkudara dienggo gek kowe tayungan. Ngono mau omonge. Edan malah adu-adu. Wis gek temantel lho. Yo. Arsa madangi jagat tumungu-mungu paning sapucaing kukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mekolan gunung Dalempun Kakang. Damar mancong Cinopet. Wah. Kok dadi nggon aku ya tok jupuk. Sing ngakon Werkudara. Ora. Bales kowe ya. Bales kowe ya. Wah. Kowe sing marahi kowe ra edan. Aku gah nek carane kaya ngene iki aku gah. Muga-muga kabeh tentrem. Muga-muga kabeh ora ana apa-apa. Prabu. Prabu. Ingkang raying garep ruci sumusul paduka Prabu. Lho, Dimas Haryo Senwasu. Wis ayo gek ditutup ndak selama werna-werna ora.